Suryatan wa tanfudiyatan lan sedaya banamipun kang semua hadir ingkang kita hormati kita mulyakaken hadirin wal hadirat jamaah pengaosan selapanan musala Babul Jannah Karangkidul kagum Sumawana Putri ingkang kita mulyakaken. Langkung rumiyin monggo sesarengan kita munjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmat rahmat hidayah taufikipun sahingga wonten ing wekdal dalu menika kita sedaya saged sareng-sareng kempal wonten ing menika majelis wonten rangka pengaosan selapanan kasarengaken mangeti Rajabiyah ugi Isra lan Mi'rajipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi anggen kita sami kempal tolakul ilmi dalu menika estu-estu andados wasababiyah kita sedaya tambah iman lan takwanipun nambahi wedhus ajrih kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat salam muga tansah kunjuk lan katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi anggen kita kempal menika estu-estu andados musababiyah kita sedaya badhe pikantuk syafaatipun bijang wonten ing yaumul qiyamah yaumil waqti tuhuril jannah bil jannah amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, sedasa taun saksampunipun Nabi kita kawis suda dados nabi kaangkat dados rasul utusanipun Allah. Nabi kita nampi ujian ingkang awrat sanget dados menawi kita sedaya sampun kagungan iman niku kita sedaya tetep badhe dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti menawi kita sedaya sampun kagungan iman sampun pitados dhateng Allah kita sedaya lajeng bebas boten wonten ujian. Mila dipun sebataken waman aqraba ilallahi ta'ala fal masaibu fid dunya aktsar. Lan sapa wonge luwih parek karo Gusti Allah taala mongko musibah-musibah kanggo dheweke ing dalem dunya iki luwih kathah. Langkung kathah utawi luwih akeh. Terus menawi kita sedaya kepengin caket dhateng Allah kita sedaya ampun ajrih kalih nanginipun ujian. Kita sedaya ampun ajrih ampun wedi kalih musibah-musibah. Wal bala'u alaihi asaddu lan balake ing ngatasé dheweke luwih abot. Terus semakin kita sedaya niki inggil saya dhuwur saya caket dhateng Allah niku malah justru ujianipun semakin kathah. Amma tasma'u qauluhu alaihi sholatu wassalam, apa ora ngrungokake sira ing dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh asaddun nasi bala'an al-anbiya summal ulama summal amsalu wal amsalu. Luweh banget-bangete menungso, luweh berat-berate menungso mungguh balake iku para nabi, nuli para ulama, nuli sak derajat sak pangkat.
Dados balak utawi ujian ingkang paling ageng niku malah justru ujianipun balakipun para nabi lan para rasul. Menawi ujian kita sedaya nggih sak pangkat sak derajat. Atas ujian sing paling berat niku ujianipun para nabi. Ing sak sampunipun dipun uji para nabi, para rasul tambah caket dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Sumal ulama sabadane para nabi lajeng para ulama. Ulama niku nggih dipun uji. Mboten berarti ulama niku njuk mboten diuji. Ulama nggih diuji. Berat ujianipun. Kathah sangat ujianipun para alim, para ulama. Kadang-kadang sing dicecenges wong bodho, kadang-kadang sing dipaidu karo sedulur, kadang-kadang sing dihasuti didrengkeni dening padha-padha kiai. Iku enten ngoten niku. Dadi kanjenan tasih menungso nggih ngoten niku tasih wonten ujianipun. Kadang-kadang tok nil juhali dicecenges wong bodho. Wong bodho wae iso nyecenges karo kiai. Kadang-kadang dipaidu kalih sanak rageng, kadang-kadang didrenggani, diireni dening sepadha-padha kiai sing siji lari, sing siji ra pateh laris ngoten. Kayak kok laris temen ning merdukun ning ndi lah ora. Jadi para ulama pun nggih wonten ngoten niku. Mboten namung wong umum mawon. Ing dalem napa tingkatane para alim, para ulama sing jenenge drengki, jenenge srai niku nggih wonten. Sing jenenge membuli ben ora payu ya, enten ngoten niku. Undang kae bae enten ngoten niku. Iku sing kelase dengan para alim, para ulama. Sumal amtalu wal amsal. Lajeng sak pangkat sak derajat nggih padha dawake dhewe niki lah sing kumpul teng mriki iki sak pangkat sak derajat. Anggenipun nampi ujian, nampi musibah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Lan nabi kita nampi ujian ingkang berat. Ujian ingkang berat pertama niku kapundhutipun sedanipun bapa pamanipun ingkang asma Abu Thalib. Ingkang asma Abu Thalib. Abu Thalib seda. Paman Abu Thalib menika setunggalipun paman ingkang tansah belani dhateng perjuanganipun Kanjeng Nabi. Paman ingkang belani dhateng Kanjeng Nabi. Sinarsa nalika semanten paman Abu Thalib menika nggih dereng kersa ngrungkebi agami Islam. Ning keranten nalika semanten Abu Thalib menika rak sebagai pejabat dados kepala suku. Niku paman Abu Thalib tansah nglindungi dhateng Kanjeng Nabi. Nek wonten tiyang badhe ngololo Kanjeng Nabi, badhe nyakuti Kanjeng Nabi, niku sing belani paman Abu Thalib niku. Dadi tiang Mekah nalika semanten nggih tesih ajri, tesih sami wedi kalih Abu Thalib. Dengan wibawanya seorang pejabat niku nggih tesih wedi kalih Abu Thalib. Kula ajeng miloro Kanjeng Nabi nggih tesih wedi. Ning sinareng paman Abu Thalib niku seda, dipun mulai tiang-tiang kafir Mekah pun mulai wani nentang kalih Kanjeng Nabi. Pun mulai wani nglarani dhateng Kanjeng Nabi.
Kanjeng Nabi badhe salat teng masjid wani balangi nganggo watu. Wis wani balangi nganggo kayu, wis wani ngidone. Malah nalika semanten wis wani balangi Kanjeng Nabi nganggo telepong jaran. Iku gara-gara sedane paman Abu Thalib. Lha Kanjeng Nabi susah banget anggenipun susah Kanjeng Nabi. Sing biyen isih ana sing nglindungi, sakniki wis ra ana sing nglindungi. Berbagai macam cara tiang kafir anggenipun badhe menggagalkan dakwahipun Kanjeng Nabi. Setunggal wekdal niku tiang-tiang kafir Mekah niku sing sugih-sugih. Nek sing melarat-melarat ngoten pun malah justru pun mulai do nderek Kanjeng Nabi. Lah sinareng saya dangu saya kathah sing melarat-melarat do nderek Kanjeng Nabi, sing sugih-sugih kumpulan. Sing sugih-sugih sami kumpulan nganake kepiye carane ben Muhammad ke mandeg oleh dakwah. Mene mandeg oleh ajak-ajak wong kok do mlebu Islam. Ajeng tiang-tiang sing sugih-sugih do kumpul wis ngene wae carane Muhammad ki ra umur ki 40-an tahun kae. Iki butuh biaya pirang-pirang. Wis pokoke nek Muhammad ki butuh bondo, wis pokoke grujukono bondo, butuh dinar ya grujukono dinar. Butuh wong wedok ayu kanggo bojo nyenengke sahabat, kok dipilihke sing ayu-ayu mbahke Muhammad. Kesepakatan rapat wis setuju ngono wae, setuju. Sina sampun setuju. Iki tiang-tiang sekido salat tenggane Abu Thalib. Pak Abu Thalib iki pripun mrai Muhammad niku kan lerek mapun ledak. Makin suwe-suwe agamane tiang sepuh awake dhewe ilang nek wong carane. Nah, sedherek diaturke kali Abu Thalib metodene ngaten-ngaten niku ya wis setuju. Akhiripun Kanjeng Nabi dipun timbali. Kepiye Muhammad ki wong Mekah wong sugih-sugih sudah kumpul arep ngendhek sliramu oleh dakwatul Islam. Iki dorembugan sampean arep diwehi bondo sing akeh, dhuwit sing akeh, bahkan arep dikai apa wong wedok-wedok sing ayu-ayu arep dipilihke jarene ning syaraté sampean kudu mandeg le dakwah. Kanjeng Nabi jawabe nggih boten paman wong iki dawuhe Allah. Kula mboten badhe mandeg. Senajan wong-wong Mekah niku bisa ngedhukke bulan, bisa ngedhukke langit. Srengenge teng tangan tengen kula, bulan teng tangan kiwa kula mboten bakal mandeg. Anggenipun dakwah kranten iki dawuhe Gusti Allah. Kanjeng Nabi tetep boten purun. Sinareng wonten Kanjeng Nabi pun dengan berbagai macam cara anggenipun badhe ngendhek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lajeng nalika semanten malah sempat dipun embargo boten pareng hubungan napa dagang. Ngantos tiyang-tiyang sing nderek Kanjeng Nabi iku sami tersisih, sami munggah teng gunung-gunung. Mereka sami kelaparan kirang maem arep tuku ora oleh arep adol nggih mboten oleh. Akhire munggah teng gunung-gunung iku darane namung kurma. Basa kurmane entek ya terus iku wit kurma sing paling dhuwur cara wit kambil ngoten ya pondone dipun dahar. Itu Kanjeng Nabi tambah susah. Let kalih wulan ta 3 wulan saking sedane paman Abu Thalib iku tasih dipun tambah malih sedane garwane kang asma Siti Khadijah. Siti Khadijah iki kaputu.
Winganane sing sedo pamane wis susah, tiang-tiang kafir Mekah pun tambah lemusu. Nah saiki ditambah kalih garwane sing sedo. Tambah susah malih Kanjeng Nabi. Ya nek iki pamane ki ora penting lah, ki ana hiburane, ki ana iso genang-geneng iso ngomongan karo bojo. Lah saiki ditambah garwane ingkang sedo. Paman sedo iso surat karo bojo. Dan basa garwane sedo ya arep surat karo sapa? Karo bojone tanggane ora seneni wong. Kanjeng Nabi tambah susah itu. Napa meneh Siti Khadijah niku putri ingkang sholihah, tiyang putri ingkang bener-bener sholihah. Saderengipun dipun garwa dening Kanjeng Nabi niku Siti Khadijah pun tau ngaji, pun apal kitab Injil, apal kitab Taurat. Apal kitab Taurat, apal kitab Injil. Duwe guru nggih bapa pamanipun piyambak kang asma Waraqah bin Naufal. Kang asma Waraqah bin Naufal. Lho saderengipun garwa dening Kanjeng Nabi, Siti Khadijah niku pun menguasai pasar, nggih menguasai pengajian. Siti Khadijah itu seorang saudagar kaya raya bakul gede. Werni-werni kang dipun sati. Kanjeng Nabi yuswa 12 tahun itu kan pun buruk angon mendo. Kanjeng Nabi yuswa 12 tahun niku pun duwe pedamelan buruk angon mendo angon wedhus. Bahkan sedaya para nabi, sedaya para rasul niku padha tau angon wedhus. Ujian pertama para nabi, para rasul niku angon wedhus. Lah napa kok angon wedhus kok ora sapi? Itu pancen ujian. Jadi angon sapi 10 karo angon wedhus 3 ngoten isih angel wedhuse 3. Lah nek sapi ngelih meneng wae, nek wedhus kan nek ngelih gembor-gembor. Nggih napa mboten? Luwih angel. Luwih angel wedhus. Sedaya para nabi tau angon wedhus. Mula kok sakniki isih ana sing angon wedhus nggih niku sunah rasul. Itu sunah rasul niku angon wedhus niku. Munggah saya malah angon wedhus dodo gengsi padahal niku ganjarane gedhe wong sunah rasul. Angon wedhus sunah rasul. Lah yuswa kang 11 tahun Kanjeng Nabi sampun melai dagang. Napa sing dipun sate nggih napa mawon. Malah Kanjeng Nabi sempat nate jualan peralatan rumah tangga. Rasane piring, mangkok, sendok, terus Kanjeng Nabi sampun nate. Terus Kanjeng Nabi yuswa selangkung tahun ekonomi sampun mapan. Kanjeng Nabi yuswa selangkung tahun ekonomi sampun mapan. Ringkesing riwayat Ibu Siti Khadijah remen dateng Kanjeng Nabi. Remen dateng Kanjeng Nabi matur kalih paman Abu Thalib niku kula seneng karo Muhammad. Akhiripun Kanjeng Nabi nggih kersa garwa kalih Siti Khadijah. Lah Kanjeng Nabi garwa Siti Khadijah niku maharipun kanthi unta 2 doso, wakilah 2 doso. Jadi maharipun mas kawinipun unta 2 doso. Sementara nek awake dhewe nikah kan mahare namung seperangkat alat salat dibayar tunai. Kanjeng Nabi garwa kalih Siti Khadijah maharipun mas kawinipun unta 2 doso. Padahal niku Siti Khadijah niku rondo.
badal roh. Jadi Kanjeng Nabi waktu ngedalaken mahar semonten kathahipun. Padahal keranten apa nggih Siti Khadijah niku nggih tiyang sugih, dadi mahari seperangkat alat sholat kan ya ora level. Wong juragan gede kok mahare mung seperangkat alat sholat. Para rawuh ingkang kita mulyakaken sinareng niku Siti Khadijah niku sedo. Tambah susah Kanjeng Nabi lan tiang-tiang kafir Mekah ditambah suwi malih. Sing belani wis ra ana, sing modali nggih mboten wonten. Sebab bandane Siti Khadijah niku nalika seda sampun telas kangge berjuang Kanjeng Nabi. Atas dipun riwayataken Siti Khadijah badhe menjelang badhe seda niku matur sanjang kalih teng putra estri Fatimah. Fatimah iku sesuk yen aku ora ana, aku njaluk tulung daturke karo bapak, aku nyuwun dibuntel nganggo serbane bapak. Sebab napa kok nyuwun di kafani nganggo serbane Kanjeng Nabi? Kanjeng Siti Khadijah niku agemane pun boten rupa agemane. Agemane wis kulut-kulut ge ana tembelane. Tembelane pinten diitung 1 2 3 4 50 80 tembelan. Tembelane ngantos 80. Tiyang saiki ndak nggih wonten sing purun kanggo klambi sing ana tembelane 80. Mboten purun saiki. Tembelan siji wae arep nggih lunga kondangan wis isih kok. Napa mulai kok nganti tembelan 80. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, Kanjeng Nabi susah. Kanjeng Nabi ngaso istirahat wonten ing Masjidil Haram Mekah. Sing ngedem-demi, sing ngerem-rem Kanjeng Nabi niku Sayyidina Hamzah kaliyan Sayyidina Ali. Landalu menika terjadilah nangginipun itu peristiwa Isra Mi'raj. Iki sedasa taun sak sampunipun Kanjeng Nabi kautus kawisuda dados nabi dados rasul. Tepatipun wonten ing malam 17 Rajab. Tulikul Rajab Allah nimbali Gusti Nabi ing wayah bengi Isra lan Mi'raj Kanjeng Nabi nampani dawuh nindaki salat sareng ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa karoji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa karoji akwatayaji rotal alami ya uhailal jumbi karoji rupane salat kang dilakoni ya limang waktu rina lan wengi rupane salat kang dilakoni ya limang waktu rina lan wengi sakwuse nampa saking Gustine nulituk mandang aneka aki ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa darati ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa darati akwatayaji rotal alami ya uhailal judi wal karomi. Malam 17 Rajab niku wonten peristiwa Isra lan Mi'raj. Peristiwanipun wonten warni kalih. Wonten peristiwa Isra
wonten peristiwa Mi'raj. Isra menika perjalananipun Kanjeng Nabi wiwit saking Masjidil Haram Mekah dhateng Masjidil Aqsa Palestina. Al-Isra'u Isra niku saged dipun maknani secara lugat, saged dipun maknani secara istilah. Al-Isra'u lugatan as-sairu lailan mutlaqan. Isra menawi dipun maknani secara lugat, secara bahasa niku maknane perjalanan di waktu malam, utawi tindakan wekdal dalu. Makna secara lugat, makna secara bebas. Terus Isra niku tindakan wekdal dalu. Sinten ingkang tindak, sinten mawon. Kapan genipun tindak, kapan mawon. Saking pundi genipun tindak, saking pundi mawon. Dateng pundi tindakanipun, dateng pundi mawon. Itu naminipun Isra. Mulane menawi Isra itu dipun maknani secara lugat, secara bahasa, secara bebas niku awake dhewe kerep Isra. Awake dhewe kerep Isra. Saking Karangkidul tekan Trukan niku Isra. Saka Trukan tekan Bisi Lor niku nggih Isra. Kadang-kadang malam setupon terus kok bisi tekan gedung NU niku Isra. Di awake dhewe kerep Isra, sering Isra. Mulane Isra ya awake dhewe mboten perlu dipengeti bola-bali. Isra menawi dipun maknani secara lugat. Isra menawi dipun maknani secara istilah, dipun maknani secara khusus tindakanipun Kanjeng Nabi wiwit saking Masjidil Haram Mekah dhateng Masjidil Aqsa Palestina. Jadi menawi dipun maknani secara istilah itu malah justru nggadahi makna ingkang khusus, ingkang tindakan khusus Kanjeng Nabi. Nelainipun berangkatipun khusus saking Masjidil Haram Mekah. Tujuanipun khusus nggih dhateng Masjidil Aqsa Palestina. Ingkang tindakan nggih khusus Kanjeng Nabi. Penderekipun nggih khusus malaikat Jibril lan Mikail. Kendaraanipun nggih khusus mawi bulan. Niki kapan Isra dipun maknani secara istilah. Miderek keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nek cara sakniki ya Nahdlatul Ulama. Sebab Isra niku mawon kathah ingkang nggadahi pendapat. Tapi kita tiyang Ahlus Sunnah wal Jamaah, tiyang NU iku sampun duwe dasar. Teng pundi dasare? Tenggen kitab Al-Barzanji. Kitab Al-Barzanji niku wonten critane Isra Mi'raj. Ning nek berjanjian sok ora diwaca sayane. Kudune nek pas rajaban ngaten iki kudune diwaca. Apike di afdhole diwaca. Tsumma usriya bi ruhihi wa jasadihi yaqadatan minal masjidil haram. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa rihabihil qudsiyah. Nuliden lakokake Kanjeng Nabi niku biruhihi wa jasadi. Terus Kanjeng Nabi Isra niku nggih kelawan ruhe, nggih kelawan jasad. Niku wonten sing duwe keyakinan Isra Mi'raj ki mengko ngimpi Kanjeng Nabi. Enten sing duwe pendapat ngoten iki. Tapi keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, Nahdlatul Ulama, Kanjeng Nabi Isra niku dengan rohnya dan juga dengan jasadnya. Biruhihi wa jasadihi. Yaqadatan itu maknane merem ya ora, melek ya ora ya apa. Melek ya ora, merem kepati nggih mboten. Napa maknane?
cara guru kula nek maknane layap-layap. Maknane layap-layap. Jadi di antara napa ya turu kepati nggih mboten sadar banget nggih mboten. Dadi layap-layap yaqadzatan dipun lakukan yaqadzatan layap-layap. Minal Masjidil Haram tumeka minal Masjidil Haram saking Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa tumeka maring manten warihabil kudsiyah lan apa pelatarane iku pelatarane Masjidil Aqsa ke Baitul Maqdis warihabil kudsiyah kanjeng niku Isra Mi'raj iki menawi dipun pendhet hikmahipun jane nggih kathah banget. Kathah sanget. Pertama wau mulai saking awal niku Kanjeng Nabi dipun uji. Ternyata wong ki yen arep diunggahke derajate dening Allah nang ngarsane Allah kudu melalui ujian. Nek pun diuji mangken timik-timik saged minggah derajatipun caket dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi Isra Mi'raj niku minangka kangge ngangkat Kanjeng Nabi nang ngarsane Allah. Terus peristiwa niku hikmahipun kathah sangat saking perjalananipun mulai saking Masjidil Haram Mekah dumugi Masjidil Aqsa. Itu Kanjeng Nabi mirsani pinten-pinten kedadosan. Lan nggih pinarah transit mampir wonten ing pinten-pinten panggonan. Kanjeng Nabi saking Masjidil Haram niku pas layap-layap niku digugah kalih malaikat Jibril ya Muhammad Muhammad sampeyan ngadeg. Sinaran sampun jumeneng Kanjeng Nabi dibeto teng sumur Zamzam. Menika Kanjeng Nabi dipun operasi, dipun bedel dadanipun, dipun resiki manahipun. Sedaya sifat-sifat ingkang awon, sifat-sifat ingkang winodo, iri, dengki, sapitute niku dijabuti sedaya dening malaikat Jibril. Unek-unek Allah dijabuti dening malaikat Jibril. Sasampunipun dipun sabut lajeng dipun umbah mawi toya Zamzam. Ngoten dereng cekak sira sampun dipun operasi pun dilebokke malih manahipun Kanjeng Nabi tasih dipun aturi mendhet toya iku. Terus perjalanan Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi ngasta wudu. Manahipun nggih bersih, jasadipun nggih bersih lahir batin. Jadi maknanipun napa? Kapan kita sedaya sowan wonten ngarsanipun Allah niku kudu duwe ati sing resik. Kudu duwe ati sing slamet, ati sing bersih. Lah kita sedaya niki monggo ngresiki ati. Sawanci-wanci dipun timbali sowan wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala wis duwe modal paling ora duwe ati sing resik. Di modal sowan wonten ngarsanipun Gusti Allah. Sebab Gusti Allah iku innallaha thayyibun. Gusti Allah iku maha bersih. Bedat ingkang suci. Para rawuh ingkang kita muliakan pun perjalanan Kanjeng Nabi dipun tumpahaken napa durung. Terus sebagian kan wonten siiranipun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindake ing wayah bengi diderekake malaikat loro Jibril, Mikail, Asmani, Salatullah, Salamullah, ala Toha Rasulillah, Salatullah, Salamullah,
bika timbalan saking Makkah wayang bengi ing sapinana sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Peristiwa Isra Mi'raj itu menawi dipun angen-angen dipun gagelaken akal niku panjang boten tinemu ngakal. Keranten napa Isra Mi'raj itu salah satu saking mukjizatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mukjizate Kanjeng Nabi. Jadi panjang peristiwa niku peristiwa ingkang aneh, peristiwa ingkang fenomenal, peristiwa ingkang miracle, ingkang amazing, perkawis ingkang di luar nalaripun manungsa. Niki janjane mung kangge nguji keimanane manungsa. Namung kangge nguji mawon. Antos semonten niku apa kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Di peristiwa Isra Mi'raj namung kangge linuriyahu min ayatina, mung kanggo nuduhke marang kekuasaane Gusti Allah. Yen dipikir nganggo ngakal iku boten bakal ketemu ngakal. Terus sing penting awake dhewe iman ngoten mawon. Sing penting percaya ngoten mawon kalih wontenipun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Gusti Allah badhe ndadekke napa mawon ku saged, ajeng damel napa mawon saged. Innamal amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Yang dipikir nganggo akal nggih pancen mboten kecandak. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa niku jarake 1250 km. Wonten sing ngendikake 1239 km. Niku kok dilakoni namung mboten wonten sewengi. Tengene hadis-hadis sahih niku dingendikake malah Kanjeng Nabi badhe berangkat sarian teng Masjidil Haram. Niku sing damel sarian Kanjeng Nabi niku pas nalika kondur niku angete dereng ical. Angete dereng ical. Dan secara normal niku perjalanan saking Masjidil Haram tumuju Masjidil Aqsa niku mangkate sebulan, kondure nggih sebulan. Mangkate saking Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa kusdunggal bulan. Nalika semanten numpake unta. Kondure nggih sebulan. Nek napa sebulan dadi butuhe wekdal kalih bulan. Lalu Kanjeng Nabi pun tindak kondur tesih bonus minggah dateng langit. Minggah dateng langit iku sing dijenengi Mi'raj. Al-Mi'raju huwa as-sulam. Mi'raj menawi dipun maknani secara lughat, secara bahasa itu al-Mi'raju lughatan huwa as-sulam. Al-Mi'raju utawi kang jeneng Mi'raj wa ya kang aran iku as-sulamu ondo.
Jadi mi'raj itu maknane ondo. Tapi kalau dipun kersakaken mboten kok andani akibat saking ondo itu sing dikersakaken. Sebab ana ondo terus napa bisa munggah. Mila lajeng maknanipun berkembang. Ingkang wawanipun al-mi'raju huwa as-sulam dadi al-mi'raju huwa lughatan huwa as-su'ud. Al-mi'raj kang aran mi'raj huwa mi'raj iku as-su'ud maknane munggah. Menggawe Kanjeng Nabi saking Masjidil Haram Masjid Aqsa Palestina tumuju dhateng langit. Iku jenenge mi'raj. Nah, mi'raj secara lughat secara bebas nggih saged dimaknani minggahipun sinten mawon mboten kedah Kanjeng Nabi. Munggah dhuwur ya mi'raj, munggah endhek nggih mi'raj. Ana wong pamanipun menek wit klapa ngundhuhi klapa niku nggih saged dipun maknani mi'raj. Jenengan teng gunung nika ijo mriku nika itu nggih saged dipun maknani mi'raj. Saged disebut mi'raj. Munggah dhuwur ya mi'raj, munggah endhek nggih mi'raj. Lah munggah sing paling endhek zaman kula cilik yen cok ngidik-idik simbah. Munggah geger niku ya bisa dijenengi mi'raj. Dadi munggah dhuwur ya mi'raj, munggah endhek nggih mi'raj. Lah ingkang dipun kersakaken niku al-mi'raju ingkang bimakna istilahi, ingkang bimakna khusus minggahe Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa Palestina munggah dumugi langit. Sawise rampung anda kepasang ambal 10 ilang gumilang sakane anda saka seloko sijine iku sangka kancana sakane anda saka seloko sijine iku sangka kancana sareng salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ambal sapisan nang langit donya ketemu Adam bapakne kita ambal sapisan nang langit donya ketemu Adam bapakne kita kaping pindhone ning langit loro misalan Yahya kang aning kono kaping pindhone nang langit loro misalan Yahya kang aning kono salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah kaping talune nang langit dalu ketemu Yusuf nabi toratu kaping talune nang langit dalu ketemu Yusuf nabi toratu kaping papate nang langit papat ketemu Idris kang nubles mripat kaping papate nang langit papat ketemu Idris kang
nabi kang nublas matane iblis kaping papate ketemu Idris nabi kang nublas matane iblis kaping limane ning langit limo ketemu Harun nabi kang mulya kaping limane ning langit limo ketemu Harun nabi kang mulya sareng salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin kamping naname tetemu Musa nabi kang sekti mewah berjasa kamping naname tetemu Musa nabi kang sekti mewah berjasa kaping pitune nang langit pitu nabi Ibrahim kang wonten mriku kaping pitune nang langit pitu nabi Ibrahim kang wonten mriku salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah aning muntaha ambal ning wolu kandhale Jibril wonten ing mriku aning muntaha ambal ning wolu kandhale Jibril wonten ing mriku kaping sangane aning mustawa panggonan kawat tur istimewa kaping sangane aning mustawa panggonan kawat tur istimewa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah pun kuringkes Kanjeng Nabi dumugi Sidratil Muntaha. Niku critane wonten liwat tak ringkes ngangge singir nendang rampung. Itu sinareng Kanjeng malaikat Jibril dumugi Sidratil Muntaha. Malaikat Jibril matur kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis sampun dumugi Sidratil Muntaha. Iki kersanipun Allah, derek dawuhipun Allah, monggo panjenengan kapurih maju sowan nyembah dhateng Allah. Lah sampeyan kepriye Jibril kula anggenipun nderekaken cekap namung dumugi mriki. Kula boten dipun paringaken maju sak jangkah gede-gedene sak jangkah cilik-cilike sak menika sak jempol. Mboten pareng maju. Kapan kok kula nekat maju niku awak kula kobong, awak kula kobar. Teng mriki nggih ada napa wonten ilmu teng mriki wonten hikmah. Zaman kula dados penderek Romo Kiai nggih Romo Kiai ngendika dadi penderek ya kudu mawas diri. Kudu mawas diri dadi pendereke pangkat derajate ya senang isor kono malu munggah. Kadang-kadang derek kiai pendereke ngendang jenjer itu ora mawas diri. Kulo nggih tau diceritani wonten-wonten iki. Penderek kiai malah ndak pun jenjer. Wis cerita luwih akeh tinimbang kiai. Para rawuh ingkang kita mulai lagi dadi penderek niku kedah mawas diri.
lajeng Kanjeng Nabi minggah piyambak. Kanjeng Nabi minggah iku tesih minggah itu tesih melewati ingkang naminipun Mustawa. Badhe Mustawa itu tesih minggah malih saking napa ingkang naminipun hijab. Saking Mustawa dumugi hijab setunggal niku yang dilakoni mlaku sikil niku dawane napa betahaken wekdal 500 tahun. Itu saking hijab napa hijab pertama, hijab kedua, hijab ketiga nembe dumugi ingkang naminipun ngaras singgasana Allah Subhanahu wa taala. Pun ringkesing deret dumugi ngaras. Dumugi ngaras Kanjeng Nabi lajeng sende-sende kalih sakane ngaras. Dengak-dengak melihat mirsani keindahane ngaras niku dumadakan enten banyu sing temetes. Enten banyu sing temetes diklomat-klamet niku manise ngungkuri madu. Terus Kanjeng Nabi Gusti Allah disuwani Kanjeng Nabi niku nyuguh suguhane toya sing manise ngungkuli madu. Iki kula sak wanci-wanci panjenengan kagungan tamu kok nyuguh niku tidak lampahi apa. Kita sedaya kepengin husnul khotimah kan kudu cocok kalih dawuh tindak lampahi Gusti Allah. Kok jenengan duwe keremenan seneng nyuguh tamu diteruske itu tindak lampahi Gusti Allah. Sinaran ngoten pun disuguh banyu sak tetes niku langsung Allah dawuh werni-werni kalih Kanjeng Nabi. Nalika semanten Kanjeng Nabi badhe nyauri tasih katel. Lesane tasih katel mboten saged jawab, mboten saged nyauri. Dangu lajeng Kanjeng Nabi saged matur kalian Allah. Nalika semanten ingkang dipun aturaken niku penghormatan. Jenengan pun hafal. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Iki ingkang dipun aturaken Kanjeng Nabi niku penghormatan. Kanjeng Nabi boten ngucap assalamu ala ibu. Keranten menapa Kanjeng Nabi kok boten uluk salam dhateng Allah. Uluk salam dhateng Allah kang maknane ndongake slamet. Uluk salam itu maknane ndongake slamet. Kula dhateng jenengan assalamualaikum, muga-muga jenengan sing rawuh niki do slamet kabeh Allahumma amin. Jenengan wau do jawab waalaikumsalam, berarti jenengan do ndongake kula muga-muga baudin slamet Allahumma amin. Itu ndongake slamet. Lah karo Gusti Allah assalamualaikum berarti muga-muga Gusti Allah ya sapa sing dijaluki ngono. Mas Yesus tadi jambune ngentik. Mula Kanjeng Nabi nggih ngendika melarang datang umatnya uluk salam datang Gusti Allah. La taqulu salam ala Allah fa innallaha huwas salam. Kowe kabeh aja sok uluk salam marang Gusti Allah sebab Gusti Allah itu kang dadi pusate keselamatan. Jadi nek karo Gusti Allah mboten uluk salam tapi penghormatan. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Kanjeng Nabi matur sedaya penghormatan, sedaya keberkahan, sedaya rahmat ta'zim belas asih keindahan katur dhateng panjenengan Gusti. Jadi aturipun Kanjeng Nabi dhateng Allah kados ngaten dimaknani penghormatan, keberkahan, rahmat ta'zim lan sedaya keindahan katur dhateng panjenengan Gusti. Lajeng Allah maringi jawaban assalamu alaika ayyuhan nabiyyu
warahmatullahi wabarakatuh. Keterima banget anggonmu penghormatan yang ingsun Muhammad sampeyan tak kei gelar, tak wei anugerah, tak wei hadiah keselamatan rahmat berkah. Keselamatan rahmat berkah. Selamat rahmat berkah. Sinareng nampi keselamatan rahmat berkah Kanjeng Nabi mboten bangga. Itulah yang namanya pemimpin ngoten niku. Nalika entuk kenikmatan, entuk anugerah sing ageng saking Allah, tansah kemutan dhateng tiyang-tiyang sing dipimpin. Kelingan karo umate Kanjeng Nabi. Oh iya, aku duwe umat, aku duwe penderek, duwe pengikut wong pirang-pirang. Kula lajeng Kanjeng Nabi matur malih, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Assalamu alaina, muga keselamatan tetep ing atase kita. Assalamu alaina wa ala ibadillahi, lan muga tetep ing atase sedaya kawula. Yen Kanjeng Nabi le matur iku namung sedaya kawula ngoten iki, insyaallah awake dhewe wis kaput banget. Ning sayang Kanjeng Nabi nerasaken wa ala ibadillahi sholihin, kawulane Gusti Allah ingkang saleh sing katut pikantuk keselamatan rahmat. Nah, pertanyaane mung awake dhewe termasuk saleh napa mboten? Kadang-kadang saleh mung jenenge tok kuwi. Perilakune ahmaliyae akwaliyah kadang-kadang mboten pariyos. Wis muga-muga awake dhewe iki karang wong saleh, wis muga-muga napa dadi termasuk golongane murid-muride pengikute wong sing saleh. Allahumma amin. Sinten tiyang saleh? Kanjeng Nabi. Sinten tiyang saleh? Syekh Ali bin Hasan Asy-Syaibani. Sinten tiyang saleh? Syekh Abdul Qadir Jailani. Penting awake dhewe nderek dhateng para alim, para ulama sing munggah-munggah dumugi Kanjeng Nabi. Pun sing arep ngoten Allah lajeng dawuh kita sedaya dipun dawuhi salat nindakaken salat gangsal 50 wektu. Wa furidu alaihi wa ala ummatihi khamsina salatan. Wa furidu lan den farduake alaihi atas Kanjeng Nabi wa ala ummatihi lan ing atase umat Kanjeng Nabi khamsina 50 salatan salat. Jadi awal dawuh Gusti Allah anganipun dawuh kita sedaya supados sedinten sedalu nindakaken salat 50 wektu. Kamangka sedaya seni mung 24 jam. 24 jam iku nek nyetengah jam lagi untuk 48 lur 50. Dereng 50. Dari kula lajeng mandhap langsung dipun tampi dening Kanjeng Nabi. Senarang mandhap dumugi langit ingkang kaping 6 mauku pinanggih kalih Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa matur Kanjeng Nabi Muhammad, jenengan kok saking pundi kula nembe sowan dhateng Gusti Allah. Pikantuk dawuh napa? Kula pikantuk dawuh supados nindakaken salat pinten wekdal 50 wekdal. Nabi Musa matur Kanjeng Nabi Muhammad 50 wekdal niku namung jenengan apa sak umat? Nggih sak umat kula sedaya. Niku sedina sedalu, lan nggih sedina sedalu. Nah, sedina sedalu salat 50 wekdal nek jenengan pribadi kula yakin kuat. Nek umat jenengan insyaallah boten kuat. Wong kula cobi dengan umat sing gede-gede rasa-rasa kuat-kuat non sedina sewengi salat 50 wektu mboten kuat. Napa meneh umat jenengan Kanjeng Nabi Muhammad. Umat jenengan nggih calone saya endek-endek, saya cilik-cilik, saya ringkih-ringkih mboten kuat mesake umat jenengan. Lah saene pripun Nabi Musa nggih minggah
nyuwun keringanan, nyuwun ruksa. Akhiripun Kanjeng Nabi minggah. Namun dipun sida gangsal. Wonten sing ngendikake disida sedasa. Sing masyhur niku gangsal. Munggah medun ngantos kaping 9 akhiripun namung kantun gangsal. Tumman halla sahabal fadli farudat ila khamsin amaliyah. Disenajan salat namung gangsal wekdal ning ganjarane tetep kaya ganjarane nglakoni 50 wekdal. Monggo kita sedaya umat Islam, umat Kanjeng Nabi, lumantar Isra Mi'raj iki monggo kita sedaya sareng-sareng nindakaken salat gangsal wekdal langkung saged dipunlampahi kanthi berjamaah. Hikmahipun astunipun kathah sanget. Mung secara kesimpulan kemawon Isra Mi'raj kuwi setunggal wau kita sedaya selakaulanipun Allah ingkang iman kedah siap nalika badhe dipunpuji dipun paringi musibah dening Allah Subhanahu wa taala. Saiki musibah nggih warni-warni. Menawa mboten kudu siap wong tandur ana keyoke ngene mboten. Orang-orange burung mari manuke mboten. Iki kabeh naminipun ujian. Semakin kita kepengin caket dhateng Allah, semakin kathah ujian. Ya syarat dawuh nindakaken salat gangsal, muga-muga salat gangsal wekdal saha dipun lampahi. Sing kaping 3 iman monggo tansah dipun kencengaken bab kita badhe ibadah, badhe ngamal itu bisanya saged kaleksanan niku kapan ati kita duwe iman ingkang kenceng, duwe iman ingkang tiyang. Sing terakhir sing kaping sekawan kejawi kita nindakaken salat gangsal wekdal kewajiban ini pun nggih monggo semuanya lampahi. Poso Ramadan termasuk kita sedaya salat poso Ramadan ngamal iku saged sah iku sebab kanthi kagungan ngilmu mulane nggih kudu sregep ngaji kudu aktif anggenipun thalabul ilmi. Sebab para alim para ulama nggih ngajaraken kados mekaten ngamal apa wae kena sing penting dipun barengi karo ngaji. Insyaallah yen isih gelem ngaji senajan salate ora pati bener ning kok gelem ngaji insyaallah tetep dingapura dening Gusti Allah. Salate ora bener ora tau ngaji perak ngapura dalane pundi. Insyaallah sajen awake dhewe salat urung pati khusuk, urung pati bener, jamaah tindakan keling. Ning nek digelem ngaji, insyaallah sing dimaklumi di ngapura dening Gusti Allah. Yo ngaji ku fardhatun banget den fardhu agungnya penting boten ngaji ing boten ngerti. Penting sangat kita sedaya nangipun ngaji thalabul ilmi. Ya grup atur kemudian muni to nek ra ngaji dicokot sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing ngaji ra dicokot sing ngaji ra dicokot sing ngaji ra dicokot sing ngaji ora dicokot. Iki biyen wonten santri sregep banget ngaji, sregep banget zikir. Lan iki entuk gelar Joko Zikir. Nah, ilate wong londo arep Joko Zikir angel dadine Joko Zikir. Joko Zikir itu ahli ngaji, ahli zikir. Setunggal wekdal badhe berangkat ngaji numpak getek.
numpak gedhek bareng-bareng karo Kanjeng. Lah ana siji niku ora sida mangkat malah bali. Nah iki do mangkat ngaji numpak gedhek disangga boyo 40. Disangga boyo 40. Akhire sing balik ra ngaji niku dicokot boyo. Iki lagu niku sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo, sing ngaji ra dicokot, sing ngaji ra dicokot, sing ngaji ra dicokot, sing ngaji ora dicokot. Apa mau mboten? Ya apa mung kaya ngono. Pun ngatur mawon pemasan dalem mugi wonten dinolan faedahipun manfaat maslahat bukti wa dunya wal akhirah. Allahumma sholli ala kata dan hadan Allah wa iyyakum ajmain. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa ta'ala an jami'i sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa bihamdihi wa yakunu mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha min bawani walidayna warhamhuma kama rabbana shighara. Allahumma sholli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biha hadza istima' ma'muran kulli wa rahmah wal hidayah wal barakah wal futuhat wal huda wa kafatul anzal wal istiqamah wal afiyah wasiyah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabulan bisiril Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi